Apal ya. Lho, piye to kowe pacarane sing nunggoni Shogun Biru aku biyen. Mboten usah dibahas nggih. Mboten sekeco niku. Bojo kula gadah bedil lho, Mas. Nek kula ndak dibedil nggih. Zaman biyen iki wae sohib. Oh, zaman dhisik ah. Nggih, sohib. Rasa wedi yang lalu biarlah berlalu. Ngono lho. Kowe ya di masa lalu, Cek. Kula to? Heeh. Gadah. Gadah masa lalu. Niku dhisik mribek kula, jak latihan ning Solo Baru enterane. Wah yo tak goncengke ngene iki. Lho kok iso-iso aku yo ngono. Gayamu rek. Lah kok kowe ya manut wae. Genah kowe ra iso ngebit kok tak goncengke. Yo. Wong dihapus ya. Lah akhire sing goncengke sapa? Akhire mboten mangkat kula rek. Kula ngerti kok kowe arep mribek kula niku. Mboten mangkat kula ya. Mboten mangkat dah. Mribek ate eram timen. Pra ngakoni. Kowe senenge kok ado-ado ae lho. Heeh. Seneng kok angger kancane wong omah-omah bubrah ngono seneng aku ya. Genti mbake kau getuget. Nah, nggih, selak ngantuk ki engko. Nah, kene-kene Mbak Eka. Panas-panas mlaku ora gawa payung. Drama angin lentung Surabaya. Lah nek kira-kira judune uncek karo Mbak Eka iki lagi cocok iki. Nek karo Mbak Suye kok ketek ora pati pantes. Pak, ampun kalih niki, Pak. Lah sebabe kula mesake somben nek anak-anak, Pak. Lah nek anak-anak piye? Apa nek Pak wis setugel, mboke setugel. Terus? Ora anak-anak sak botol akuane ten niki lho. Oh, anak kok dicepang terus nek ngedusi piye? Nek ngedusi anake piye? Kopiok. Anak kok bekel kok sedhi kopiok. Dalu Mbak Eka uga-uga. Inggih, wilujeng dalu Biung, Mbak Yulimbut Pak Igit. Nggih, sowan wonten dusun Manggung. Inggih, menika nderek sowan wonten ing dusun Manggung. Adicara merti dusun. Merti dusun, ketemu melih kalih Bu Lurah Irna Hermawati. Nggih. Nggih nika nate panggih wonten Ketro. Oh, ngaten nggih. Nggih, dalange Mas Ari menika nggih, Bu. Nggih. Kok yo kemutan kula nggih. Tesih ajeng ndeke ta. Nggih. Dadi kok isih kelingane ditmu kok isih turah. Lho, piye to nek memang ditimbali kudu lho ngene iki wis dadi sedulur kok iso. Aku anggere ditentek lali kok. Lali aja lali iki kok iso. Ngene kudu dipikir. Awakmu ra ndek pikiran kok ya. Ya duwe. Raketan sithik. Ya duwe sithik. Ya nek ngono. Matur mbah nuwun. Derek sowan Pak Igit. Mugi-mugi dalu menika berkah warga. Nggih. Manggung tansah manggih rahayu kalih sing rubeda. Terus menyang gunung ngemek klopo. Apa tegese? Mugi-mugi keluarga ageng Manggung pinaringan sehat lan panjang yuswa. Amin. Amin Allahumma amin. Menyang gunung kok sangune tahu. Apa kuwi? Terus kok pret to, enak tahu, gelem ora? Menyang gunung sangune tahu. Terus keluarga ageng Manggung tansah pinaringan berkah selalu. Amin Allahumma amin. Yo iso parian kowe cek genti parian. Parian awakmu lek. Ana jagung rupane ireng. Wis gosong, mosok urung apa urung dipek wis gosong. Jagung goreng kok piye? Parian nih. Lah iya. Oh parian apa sauri? Jagung lumrahe rupane kuning, kok jagung ireng. Oh jenenge parian apa ehyel iki? Lho parian iki sing genah, sing real dong. Yang relate dengan kenyataan dong. Masa kamu enggak dong? Masa enggak dong? Apa iya to? Wong parian apa ehyel? Nganggo blangkon dadi. Blangkon iki ku neng seniman kok iso Neng, aku mau sauri meneh parian. Enggak. Aku karo parian opo? Neng urung-urung. Sik malah raimu kok lele. Sik. Ngene lho. Nah. Mas yo kowe cilik nu kapan nyekel ndase wong tuwek iki cilik. Cilik. Lah nek arep nggone blangkone apa arep didemek dengkule lak ya mesti mustakane. Wah, wong ngene kok mustaka, mbok sirah ngono ae kok. Lah iya, kondas. Ayo parian Mas Ujat. Parian. Kowe iki lho ganggu ae. Ora tak ganggu. Mangan jagung. Mangan jagung. Mangan jagung rupane ireng. Heeh.
Ibu-ibu manggung mugi meteng bareng. Meteng bareng lho repot. Kok meteng bareng? Lah ya lek sing duwe bojo, lek urung duwe bojo piye? Sik do prawan-prawan, sik yen prawan yo mbak-mbak iki ibu-ibu kok. Lah nek ning sekolahan kan diceluk ibu karo murid-murid. Cedak SD, cedak TK lho. Kadang gurune senek urung rabi. Ayo. Nceluke yo ibu. Oh iya ya. Oh, meteng bareng. Lah terus piye? Ya didongakno. Ireng-ireng ngono. Dongakno ireng. Masa ibu-ibu kabeh kok ireng? Lho irengnya apik malahan. Kok iso? Apik nggih Pak, nggih ireng niku. Masamu apik putih no timbang ireng. Ya apik putih ketok kok. Ora iso apik. Ireng-ireng lho aku nggo ireng ngene lho. Enek ibu-ibu sing kaget nek kono mau. Aku unuk-unuk nek sing kagete asu ngono. Apik ki ireng. Kowe iki awakmu wis ngono, malah nggo klambi ireng. Malah koyo madu mangsa kowe iki. Apik ki ireng. Apik ki ireng, putih-putih iki menek kena reget gempang luntur, ireng apik. Oh, ngono ya. Apik putih. Kok iso apik putih apa putih? Hah? Pakulitan ketok pakulitane resik. Apa-apa patut. Bu Irna menika putih cantik. Terus Bu Kades Bari ngene kae ya cantik. Cantik. Ketok putih. Putih. Nah, lah ngono tekokno Pak Lurah. Tekokno Pak Kades Pak Ari. Masya putih sing digoleki enek irenge mesti ngono. Mergo ireng kuwi saka filosofine iri drengke mboten pareng. Oh. Ngono. Kudu lembah mana. Iya, ngono. Ireng sing digoleki. Contone apa? Iri dengki. Mripat ku lho, mripat ku lek enek sing putih. Heeh. Nek ora enek irenge mesti deraki wong PC ngono. Berarti apik ireng ya? Apik enek irenge. Tekok Bu Lurah, tekok Pak Lurah. Iya, saya. Tak takok engko. Tekok. Nggih Pak Ari nggih, engko takok nggih. Pak Ari Pak Kadus. Pak Kadus. Paring panglipur nembang Mbak Ika. Menika paring panglipur. Nggih, nggih. Mbok menawi enten lamundutan. Wow, kathah sanget menika. Wonten kala wonten Slendang Sutra Kuning Gubuk Asmara uler kambang bayo Bu Lurah kala wau ngersakaken mari kangen. Mari kangen. Lajeng saking menika ibu-ibu PKK, ibu perangkat desa mriki mau ngersake pepeling. Oh, nggih, nggih. Terus lintang asmara. Weh, cocok. Lintang menawi nderek panjenengan ingkang dipun pinangan. Nek lintang asmara ya duwete karo Uncek. Niki. Iya no. Saged duet. Lho iso. Duet nyanyi wong loro niku. Nyanyi wong loro. Duet nyanyi wong loro nek nyanyi siji seragen ngono kae. Solo. Solo. Andenge seragen lak Solo. Solo iso seragen ya. Ya nyanyi wong telu trio. Trio. Papat. Quartet. Quartet. 5. Motet. Motet. 5 iki napa nek 5? Ora roh aku nek 5 5. ya gangsal. 5 kuwi ya utang BRI nek 5 iki. Nggih. Kok utang BRI? Ingkang pundi riyen biyen? Lintang asmara riyen. Oh, lintang asmara. Bibar niki mengke all artis mari kangen. Oh nggih. Lintang asmara. Nah, larase pelok barang. Pelok barang dibawani Mbak Eka uget-uget. Manut bawane napa sampean gandrung karo Uncek. Nah. Kowe bawa genti. Lha kon gandrung awakmu kan awake dhewe lak suwe ora pethuk. Ngene iki seneng-senengku iso gandring kowe lho, Le. Gandrung. Apa nek gandrung? Gandrung kok gandring. Gandring nganggo arit kaya. Gandrung. Tak taleni gulune arit. Bapak Ibu, selamat menikmati persembahan dari kami TK Pertiwi. Iso Tadika mesra, tadinya mesra. Gegarane. Malah kaya bocah areng kok rapot ke lah. Kok masang gak pangun ngono. Bagi entuk bojo Mbak Suya iki kudu bersyukur lho, Lek. Ayune kaya ngono, iki mbok sia-sia ae. Ora, tak ingu sak patine kok ya. Lah iya. Kon piye, Mbak? Lah ngopo lho iki? Kon ngetak jare kok. Aku yo manut. Ketak, Mbak. Ketak neh. Kok ketak neh? Tak buales kowe ngomalane kok. Wani. Lah ngopo ora wani yo? Wani. Wani. Aku gedungku yo kene yo. Oh, kene gedung. Aku dadi. Wani. Wani ngopo? Wani. Wani. Lah gerke. Bangkean genti balas bangkean. Kene ra wani nyopo ngono ya. Wani, Mbak bojomu. Anak buah Pak Wani. Arianto itu. Oh. Dang, Wani. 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 Wani jane. Dang. Lah kok jane? Geduk, Dang. Jane wani. Nyapa?
Tanganku ora cukup iki ngampil asline jenengan. Ora elok. Ra iku lho kowe kene kok. Tenono aku angger kowe wani karo aku tak laporke Mbak Suye dingkremi netes kowe. Kuwi pondok. Oh Mbak Suye nek mekrok. Oh iya. Oh iya. Kok. Panas kok ngono. Oh lek nembe ngisi. Kok nembe isi. Oh tak kira wis lair iki ari-arine. Wong e padake ari-ari. Iki padha jare wae apa anake Mbak Suye Yonan kok. Bawa nggih. Nggih, bawa sangat. gegarane. Iya. Tenanan to kowe iki dientosi piyayi kene iki lho. Unjal lambekan. Pernafasan, ngono lho. Oh, alah. Iya, nyata punten lho, Pak. Butuh nafas buatan enggak? Iya, piye? Abab arep mak sekop ngono. Alon-alon. Jong sini-sini. Iya, kudu wong dipriksani Bu Lurah, keluarga ageng manggung kabeh ki rawuh priksani. Ngono pamane aku gawe gelo sedih ngono aku. Lah ya sampeyan daerah timbali rene neh ngono lho. Kudu diapik-apikke. Kudu Mas. Kudu gamelan. Nggih. Aja ngelek-elek grup Cakraningrat. Cakraningrat wis kondang kaloka menika tagungane Pak Sigit Arianto saking Rembang. Hati-hati. Aku jane entuk nembang ora. Etok ndak nembang kok. Kekarane wong akrami Batune nang ngendi ta iki? Mer mangsane boneka kok nganggo batu. Suarane iso cemengkling. Masa Iya, jamune sapa? Lah. Jamune apa kok jamune sapa? jamune apa? Lah iki kok jamune apa gaweane sapa ngono karepku iki. Oh ngono, jamune apa? Tutu. Tutu banda tutu rupa Mbak Eka pikantuk salam saking Pak Purwoko Juragan Koperasi Pangestu Rembang. Menika asli Sragen tapi di dalam wonten Rembang. Salam kagem Mbak Eka uget-uget. Oh nggih, salam kembali Pak Purwoko. Wilujeng midhangetaken Sigit Channel. Nggih. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta. Salam kagem kanca-kanca CFC Semarang, Bojo Kendal sedaya kemawon. Tur nuwun Mas Utomo king Kudus nggih rawuh. Menika disimak Mbak Ira saking Taiwan. Salam nggih kanca CFC sedaya. Lanjut Mbak Eka. Among ati pawi Pak Hartoyo sak rombongan saking Sekar Gadung Pasigitan nggih rawuh. Mbah nuwun nggih. Turun. Nunung luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang Gendi kowe Cak. Yen Yen angel digandeng. Sing kono cepu. ngopo? Tangan apa tutup gelas? Ya sing mesra gandeng. Wong padha tetang ngece lho. Beda delok tanganku. Lho kapal tok. Ngelka. Aku kok coba cedhake ngene iki lho. Kowe iki nek mamane iki lho, gandrungan karo aku, romantisan ki mbok yo nyawang karo aku. Nyawang wajahku. Wis mbok ingeti apa? Aku mblangak pegel lho aku. Lah terus mbok yo nyawang wajahe, terus nyawang apa? Nyawang rai lho yo anu. Rai kok ning kono. Rai ning kene kok.
Iki prayo rai. Rai apa? Rai lok iki. Dadi ora saben wong itu demokno lho, Pak. Rai lok aja ngono. Lak bacotke. Iya, sepira ta? Yen angel ke asik. Lah gayane. Kuat mangku gayane. Ano iki? Wis, iki roman munyuk. Oh, bisa roman munyuk. Gini menika nggih perwira kuat. Kuat jebule. Lah iya. Ora mau nggawa apa kok kaya utik-utik cecek lho. Iki lho telale gajah iki kok. Utik-utik kok. Oh, ndelok telalimu. Oh iya. Kowe penasaran ya. Kowe mau rung demok ya. Demek dhewe wae. Mbake yo gedhe. Telale ne. Iya. Sing nutup sapa? Awakmu. Mah, ora nutup. Lho, lha piye? Ngabar kok. Keciliken kok ya cek. Engke sing ditutupi. Ya sing tutup berarti Mbak Eka. Nah, Tan digandeng. Tan kenoti. Nyangking napa Mbak Eka? Nika nyangkring kucing ajeng kula guwak. Numbas. Mang tangklet to mangane kula mlaku-mlaku ngene. Oh ya coba mlaku. Badhe tidak pundi Mbak Eka? Ajeng mbak badang kula. aku ora ditakoki to Pak De. Coba tak takoni. Badhe tidak pundi Mas Ucek? Oh, ajeng ngawenke asu, Pak. Hei. Asu. Asu. Lah apa? Herder. Herder kegedean. Ya Scooby-Doo. Tan kena. Oh, tan nggih. Aku ngantek lali. Tan kena tinumbas harta. Lintang Asmoro, karya Mas Ida berdua duet Mbak Eka Uget-uget dan Mas Uncek Sanusi. Dadi matur nuwun, Pak, hebat-hebat elok-elok luar biasa. Ketok le kompak Uncek karo Mbak Eka Uget-uget. Kompak wong ya sasekolahan ya. TK Pertiwi kok. Oh iya TK Pertiwi. Awakmu ke sik nol besar. Nol kecil. Oh nol kecil. Iya. Coba digandeng. Coba. Inilah pasangan stunting. Yo ora TK Pertiwi. Ini kok stunting gak dhewe sinting ya. Singing maksudnya singing. Nyanyi. Menika minangkani pambudutan saking Bu Kades, Bu Erna Hirmawati. Injih menika mari kangen. Ngaten. Mbak Eka saged lenggah rumiyin, Mas Uncek saged lenggah sekedap mengke ngadeg melih. Pak. Kula ngadeg matur sekedap. Injih monggo-monggo. Wonten manggung menika lak nggih wonten generasi anak-anak kecil sing juga suka olah vokal, ikut lomba robana maca pat. Nanti mbok menawi wonten wedal dipun aturi tindak wonten Bibar niki. Nggih. Bibar mari kangen nggih. Siap nggih Pak Ige. Nggih siap. Oke. Wiwit Mbak Melani nganti Mbak Eni gini. Iki pamundutan saka Bu Kades all artis. Oh iya. Nuwun. Buka saka Bunang. Lah ya. Jangan ya. Uncek anggere ora karo gepeng aman-aman. Ora dikuyo-kuyo dekne pisan. Ya. Coba kunjuk Bu Kades sak perangkatipun Pak Camat Jembah Nuwun. Lah nggih menika mari kangen kanggo nambani kangene kabeh para warga kene. Yuk dados.
Tur nuwun nggih, Mbak Yosi Keri, liyane lenggah. Sing anak-anak badhe nembang kala pun sampun bubuk Mbak Eka, niku di Pak Kadus. Oh, sampun bubuk. Nggih. Sowan wonten dusun manggung peron mriki Mbak Yosi. Nggih, wonten dusun manggung. Wayangan siang malam ingkang asta siang kala wau Ki Rizky Widodo. Oh, Rizky Widodo. Nggih, ingkang asta demung menika kala wau. Sae lho Pak menika, Pak. Luar biasa Dalang sae niku, Pak. Nggih, Jen ora umum tenan. Multi talenta Mas Dodo menika. Oh, nggih, kejaba wayang kulit, wayang golek nggih. Wayang golek nggih saged. Sembarang niku saged. Apa-apa apik. Ya gur tekone sing ora apik. Ndongake warga manggung napa Mbak Yosi? Nggih, mugi-mugi warga manggung mriki sedayanipun tansah binerkan Gusti ingkang Maha Kuwaos. Guyub rukun selalu, desanipun tambah berkah, tambah maju, para pejabatipun merakyat dan amanah ngoten. Bu Kades, Pak Kadus wis menyatu dadi siji. Nggih. Bu Kades Bu Erna Hermawati. Cantik sekali Bu Erna. Wah, nggih. Tegas lugas bahasane wajian. Menika wonten request pujaning sih nembang Mbak Yosi. Nggih, wau wonten request enten ingkang badhe dueti wau. Mas sapa mau? Mas Alpin apa sapa mau nggih? Lagune pujaning sih. Nggih, nyunipun pujaning sih. Mas Alpin, nggih napa sih? Alpin apa sapa ya mau jenenge? Nggih, oh, lha iki lho wonge. Oh, aduh tenan arek. Wah. Sini sayangku. Wah. Masalah Mas Alpin naik ke sini nak. Enak jareku. Bar nyawang uncek nyawang Alpin ketok dhuwur no Alpin. Loh, ngastopik. Minggah. Niki mikir, minggah aja ndak apa-apa. Nama lengkap asma lengkap sinten? Asma jangkep. Sana. Alvin Rizky Kurniawan. Oh iya. Alvin Rizky Kurniawan. Karang Taruna gitu. Karang Taruna. Wis sruwekep niki Pak wau ngeterke bakso. Jenengan pun angsal napa dereng? Durung. Oh, mengke kersane diteri. Wah, lagunipun pujaning sih nggih Mas Alvin. Pujaning sih. Wah, iki cocok iki. Ngiti ket mau. Oke. Duet karo Mbak Yosi. Enak lope-lope nih. Ono pane Yos? Kiri. Oh, rambutnya potong love. Walah iya. Iki jane lope-lope apa kadas? Potong love. Sampun kagungan pacar garwa napa pripun Mas? Lho gawe mik. Iki mik aja kok kene kono, kok ya. Bengong. Tatapan. Sampun kagungan garwa? Dereng kagungan. Oh, kak pacar sampun. Sampun pacare sampun. Pacare nderek nonton. Mboten. Oh, mboten. Oh, kok mboten. Piye mau kok ora kok atake kok bios kemang. Kok wae obat tidur mau iya? Tak limpekke. Coba kaya ngapa pujaning sih Mbak Yosi kan Mas Alvin. Dados. Tangan untuk Mas Alvin. Mas Alvin suarane apik tenan. Wah, Jan iki makasih. Aduh. Elok. Pujaning sih nadyan tanpa keyboard. Ning ya weh cakrane ngrati sing nabuh komposer kabeh kok nduk. Dadi kekarepane iki duwe dhewe-dhewe. Ngono. Tanpa keyboard apik. Ya nek nganggo keyboard elek malah. Malah metu angklung tuh. Iya, nggih. Elok. Sembah nuwun Mas Alvin. Iya, Coba kene iki daerah Kendal dan sekitarnya iki kesenian iki oke kejaba wayang ya ana kuda lumping barang ana jaranan. Lah iya. Kanca-kanca saka CFC Semarang Pak Kano Dwiantoko Mas Surito ngersake jaranan. Oh iya, Cara Kendal, cara Jawa Timur nek cara Kendal urung tak pelajari. Oh ngono. Ninggal katresnan. Wiwit Mbak Eni nganti Mbak Melani gini. Mas Uncek duduk dulu minum dulu ya Mas. Siap nggih matur nuwun. Wah, kowe jejer karo gesit ketok seangkatan, ketok sak kelas karo gesit ya. Niku nggih dalang cilik. Niki mengke nggih ajeng joget tok niki mengke. Oh nggih siap suluk mengke. Oh nggih ya. Kene goro-goro tirasne. Nggih. Kene Mbak Eni kanthi Mbak Melani sini. Aduh dan katokmu sesuk meh digo mulih indri. Katok napa? Sing mau sing muni. Katok gajah niki. Katok gajah. Lho ya ta. Oh mike sing dijaluk. Tak kira katok indri. Katoke sae.
Pak. Sae. Aku ya duwe kathok ngono, Ndri. Iya, Pak. Jenenge gadah. Wah, lah ning omah. Wingi dienggo jagat siji. Digawani kok doktere suntik digawani 3, tak nggo siji jagat siji. Turah siji. Iya, ninggal katresnan. Mike Mbak Eni sampun, Mbak Anu sampun. Oke, Mbak Yosi rasa nembang. Kamu sebagai leadernya aja. Wes, pemimpinnya. Yo, rodok mengarep. Iya, iki yo jaranan dadi sapa ngerti dikolaborasi Kuda Lumping Kendal karo Jawa Timur. Oh, ngono. Coba kaya ngapa diwiwiti swara trompet. Swara trompet, seruling trompet. Nggawa. Nggawa kene komplit kok. Ricikan apa komplit. Nah iya. Coba kaya ngapa ninggal katresnan dados. Nangis sajroning
wae bawah. Ayo en. Bisa ngadeg ora en? Jarane meh don dadi no. Ayo. Perkara lagun ku sambung nggon gara-gara masih bersama Mbak Eka uget-uget, Mbak Suye lan Mas Uncek. Ayo. Cawe sesaji mbajutke lakone ya nok tak derekke, Mas.